wonten wong jenenge Urwah Al-Bariqi. Urwah Al-Bariqi niku sahabat. Sahabat jenenge Urwah Al-Bariqi. Niku didhawuhi Nabi kon tuku wedhus kanggo akikah. Akikah napa kurban wonten lah bangsa niku. Digawani duit sak dinar. Oleh wedhus loro. Yo akhire siji didol sak dinar. Yo bali duwite sak dinar wutuh oleh wedhus. Mboten critane. Niku luar bareki. Lho niku yo dongake Nabi barakallahu fi shafqatika. Kaya Nabi dongake. Barakallahu fi shafqatika. Muga-muga Allah paling berkah nangamu nanggon akad jual belimu. Niku dadi wong nek dodol apa-apa laris. Sehingga nek sapa dodol lebuwe bathi. Niku Urwah Al-Bariqi. Ha niku ana wong pirang-pirang dodolan ra payu. Yo bakul mebel Tempurwarjo. Juk kali kanca kula jane Zainal, Zainal Abidin, Pak Inal istilahnya. Mebel-mebel sing ra payu tulisi Urwah Al-Bariqi dadi payu. Yo ana wong dengan kula diutang rakeh min 30 miliar. Ngoten bae. Bakul napa? Bakul napa? Khair sangat yange. Borong. Bakul wesi. Yo wesi niku kula ken nulisi niku. Jadi wesi-wesi kabeh gede-gede wis itu Urwah Al-Bariqi. Langsung payu jajal. Utang isah. Jadi jenengan nek dodol kok ora laris, barang-barang sidol tulisi Urwah Al-Bariqi. Mboten mawon insyaallah laris. Allahumma amin. Niku jenenge apa berkahe wong mati sing didongake Kanjeng Nabi. Barakallahu fi shafqatika. Muga-muga Allah paling berkah nang sira nang jual belimu. Niki jenengane tok nek ditulis nang dagangan, dagangane dadi laris. Niku berkah wong mati, masyaallah. Sae. Jadi wong sing wis sedo pan keparek nang ngarsane Gusti Allah. Berkah datang kula jenengan. Muga-muga berkah Mbah Ki Abdul Khaliq nggih. Kula nyuwun keberkahan, sing rawuh keberkahan kabeh, dagangane laris kabeh. Allahumma amin ya rabbal alamin.